Pritina ning pasewakan kusana maneka warna. Spiteng Udyana Myang Pandrakan Saroko sisaning bisono sono sinamung langen wilapa es dumaksih lestantun lampahing budya jinantur tutur katlotelo tulat ring labdieng paradya winurasita ngupaya paraning niskara kara gya tumiying jaman purwa winisuda trahingking dinama dama pinaredi tameng lelata mangga tekap wasananing gupita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa panggung panggeng panggunggung sang murwengkata anenggih negari pundita ingkang pinurweng carita ingkang Eko Adi Dasa Purwa Eko Sawiji Adilinuwih Dasa Sepuluh Purwa Wiwitan Ngupadya Negari Satus Tan Ono Sadasa Senadyanto Sadasa Datan Wenten Kalih Yekti Hamung Sajuga Inggih Negari Ing Ngastina
negari saklangkung panjang ngapunjung pasir wukir loh jinawi kemah ripah karto raharjo panjang tegesi dawa punjung iku luhur pasir samudra wedi dene wukir arani gunung tetelo negari ngastina ngungkuraken pagunungan ngenaken pasabinan ngiringaken mategalan lan mengku samudra inggih mawa bandaran rame loh jinawi toyo tumumpang ing siti murah kang sarwa tinumbas sarta payu kang sinadi gemah kathah para kawula inggih dedagangan yekti datang kendat ilur sauruting margo datang ono pedoti ripah kathah para janma ingkang sami gegriya ing salepeting negari ketawis sami comanae tentrem uripe kinaryo pratandha ingon-ingon raja kaya kuda mindo lembu lan maiso lamun rahino podo aglar ing panggonan dini lamun sonten podo bali ing kandangi dewi-dewi kongsi datang ono ingkeng cicir sajugo awit saking raharjaning negari duro coro ajrih wialading narindro tanwenten narindro ing rat jagat pramudito ingkeng kaunggulan akoso sinunggo bertiwi ingkeng winengku samudro loyo ugi kasorotan Bagaskara yekti datan pojo mirip kadi Narendra ing ngastina sinento dosa namaniro Sri Narendra iki sang Prabu Duryudana ya sang Prabu Suyudana ya sang Prabu Kurupati Tripamangsah Gendro Gendari Suto Joko Pitono Jaya Pitono Kurawendra ya Destro Rastro Atmojo mula jejuluk Prabu Duryudana awrat sanggane ngaprang Suyudana suyut marang pepungil dana paweweh lumintu danane anglur kaya ilining tirta narmada Tripamangsah lairi sang Nata dampi tetigo Gendari Suta ingkang mijil saking Dewi Gendari Joko Pitono wiwit Joko wis nengenake pamuju Jaya Pitono raos ing kono raosira rusa ing pamuju Kurawendra ya minangka narendraning para Kurawa Destrarastra Atmaja Atmajani sang Adipati Destrarastra Narendra Birbanda Birbandhu Birbanda tegese numpuk brana picis Birbandhu tegese sugih sedulur nanging ana cacate sawetara dunya kirang marsudi ingreh tata rami apa to tandane kadang satus kang samya nyentana ing kono samya ngugung sakarsanira mila keladuk denyang gadhahe ambek sumungah sesongaran adika ngadiku ngadikuno ngendelak itu meh kadangin noto binatoro yento binunggungo wiaring jajahan miwah luhuring keprabun negari ngastino sahari datang ono pedoti sinigek tinunggel kang murweng kami nuju lenggahing dampar kencana sang Prabu Duryudana nampi sowani rosang Nayaka Patra Patih wasisaning praja tak pernah paman dening sang Nata satriya ing plasa Jenar Awasta Raden Patih Haryo Sengkuni Raden Patih Haryo Suman ya sang Tri Gantalpati Swala putra miwah ing kono rawuhnya nujum ing ngastina
Sang Pandhita Durna mewah swanira para kadang sentana nyang Wadyabala wauto sing nata ngastina Sang Prabu Duryudana arsa tedhak siniwaka wis jangkep busananira kinarebek para bancik timyang paloro-loro ingkang sami ngampil upacara banyak dalang sawunggaling harda walika Gus tanggap sasmito para nayaka yang Wadyabala swanira samya ngangsek saya ngangsek ana ing kang ala ayo kanca maju kanca jajari kanca maju kanca ngangsek kanca jajari ayo kanca maju kanca ngangsek kanca jajari miwah ing kono nayakaning raja arasa ngunglaken bendi kaping 3 miwah gurnat gurnanda mong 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 clorot Thank you.
leng-leng ramyang ningkang sasongko kangku ma Mas Muruping Langit Tekan Kang Sarwo Mane Ta sinawung sasat sekar sinuci ong unggian bano wati Sri Noto Oh Sang Turyu Sang Joko Pitono Leng-leng gati ning kang awan sapa sapa ningkang astina Tegal Kurunaryo Nggo Kresna laku Sireng Parasurama Miangkan Wajanaka Tulur narado
pangyota karwi luri milu karyo ong sanga bupati jagat wasisaning Bathara ya jagat Pramudito. Paman Haryo Sengkuni sampun sawetawis dangu rawuh pakenira ing sitinggil negari Ngastina paman Patih Haryo Sengkuni. Kula nuwun inggih anak Prabu, saderengipun paduka miyos siniwaka ingkang bapa sampun ambeber epok sarata lampit kepareng cumadung dawuh sang padukendra kula nono ninggih. Nggih. Lenggah ingkang prayogi langkung rumiyin paman. Paman Haryo Sengkuni. Nggih, sampun datang kirang prayogi suwanipun ingkang bapa ing kepatihan anak Prabu. Paman Pandito Durna. Katuran segahan punokrami sarawuh pakeniro ing sitinggil projo Ngastina paman Pandito Durna. Oh kadap lek wuduk lolela lempret kandel buntu tengki sahawala tak kata kalinggo mudo seh punokramanipun anak Prabu ingkeng rumentah dumateng pun bopo ing soko limo sinembuh pangayu maning jawoto sopanku lomboten manggih rubi dosa tunggal menopo anak Prabu. Kepareng ing bapa ngaturaken puji astuti mugi kunjuk sandhaping pepadha sinuwun sesembahan kula anak Prabu Duryudana. Nggih. Manira tampi mugi saged tambah barenuh kanugrahan berkah pangestunipun bapa Pandito Durna. Katuran lenggah ingkang langkung prayogi paman. Nggih, sampun boten kirang prayogi suwanipun pun bapa ing saka lima anak Prabu. Ora temengku Yayi Kartomarmo. Iyih, wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Padha becik sowanmu wektu dina iki ana ing ngarasanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Iyih, awit saking pangestunipun Koko Prabu Duryudana sowanipun ingkang rayi datan manggih rupeda satunggal menapa keparenga langkung lumiyin ingkang Yayi ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepadha Koko Prabu. Iyo bangga bektimu tak tumpuh pengestu kuinggal tanpa nono Yayi. Iyih kulo tampik lo petelakan wonten jojo mungkin dados norah daging kayuanan gesang kulo Koko Prabu. Lungguh kang prayogo. Iyih ampun kasih gian suwanipun ingkang rayi Koko Prabu. Wangsul pakeniro paman Paman Haryo Sengkuni. Iki kundur sabdo paduka anak Prabu sesembahan kula. Wekdal dinten menika menapa Paman Haryo Sengkuni sampun mangertosi menapa paran wigatining pawiyahan dinten menika Paman. Waduh anak Prabu. Pranyata sampun sawetawis sowanipun pun bapa. Kepareng nyuwun prisa menapa to paran wigato sing pawiwahan dinten menika saya-saya yen pun bapa ing aningali wadananipun anak Prabu Duryudana sajak sumengko pengamak bojro kula aturi enggal paring dawuh dumateng pun bapa anak Prabu menapa to ingkang dadosaken mambenging penggalih paduka anggir Prabu Duryudana. Leng-leng ramyang nengkang driya liriwang Candra katawangan sumu ing tias katuridan
limut kapyatan ning ruci rem-reming driya manawon kagawung ing bang wisesa kagawung ing bang wisesa sing dinten menika manira nyuwun rawuhipun sedaya para pepundhen ing astina sedaya para nayaka praja mewah kadang Kurawa ginen angudari ruwet rentenging penggalih manira paman la paduka wonten penggalian menapa anak prabu nalika semanten salabeting manira amujo ngeningaken cipta wonten ing sanggara pamelengan negari Ngastina ing riku nampi wangsiting Jawata bilih wekdal dinten menika badhe wonten kanugrahan ingkang tumurun wonten ing Marcapada paman yih mboten-mboten sanes kanugrahan ingkang awujud wahyuning ratu Cakraningrat sinten ingkang saged kadunungan wahyu Cakraningrat samangke ing pinjang saged nurunaken sudra milo saking menika paman ayoginipun paman Hariya Sengkuni menapa dene paman Pandhita Durna kados pundi sarato sinten ingkang badhe kapatah supados ngudi wahyu Cakraningrat kados pundi paman Hariya Sengkuni waduh yen miturut pamawasipun pun bapa ing kepatian mboten wonten sanes ingkang trep kadhawuhan ngupadi wahyu Cakraningrat kejawi namung putra paduka inggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara anak prabu jalaran sinten malih ingkang badhe nglajengaken peperintahan wonten ing negari Ngastina saksurutipun anak prabu Duryudana yen to dadi putra paduka Lesmana Mandrakumara nggih jumbuh kalian penggalian manira paman dene nalika semanten manira sampun menggalih kados-kados langkung prayogi ento Lesmana Mandrakumara ingkang ngudi wahyu ananging paman Hariya Sengkuni sartani paman Pandhita Durna ngawoni ngani priyangga kawontenanipun sarta Lesmana Mandrakumara menika kados pundi? Wah, la niku. Nggih yen to ngengeti lelampahan ingkang sampun mila pancen awrat raosipun yen to mitados putu kula pun Lesmana Mandrakumara kinen ngudi wahyu. Jalaran sampun pinten-pinten wahyu kewala. Ingkang tumurun wonten ing Marcapada menika ingkang saged gayuh inggih namung para Pandhawa. Para Kurawa mboten dereng nate wonten kondhangipun saged pikantuk wahyu kanugrahaning dewa. Lah inggih ngaten to wakne. Eh, langge. Pancen-pancen. Wahyu pinten-pinten mawon sing tumurun teng Marcapada niki pancen Pandhawa sing ngantuk Kurawa dereng nate ngaten. Pancen kasunyatane kaya ngoten niku. Malah para kula atur yenget
lelampahan ingkang nembe kewala kelampahan. Wahyu Widayat engko nalika semanten anak Prabu paring dawuh dumateng ingkang rayi. Iki anak kula pun dursasana. Ing riku kadawan supados ngupadi Wahyu Widayat. Nanging boten antuk damel, boten pikantuk damel malah Abimanyu ingkang tasih lare ingkang tasih alit caget pikantuk Wahyu Widayat. Lantaran sak ingkang pikantuk sepisanan inggih Werkudara. Lah kados ngaten menika kula kuwatosipun ngentos samangke putu kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang kadhawuhan menapa inggih badhe kuwawi. Nanging mangke riyen wakne coba sakniki dipetani keng nopo kenging nopo saben-saben wahyu tumurun sing ngantuk para Pandhawa dudu Kurawa. Lho, haking napa disuni? Yen saking panggraita kula nggih ora ana liya. Dititik saka biyen-biyene niku Pandhawa karo Kurawa niku tunggal guru. Kenging nopo tunggal guru, tunggal sak pamulangan, lah kok saniki mulya-mulya Pandhawa. Pandhawa antuk wahyu, Kurawa ora. Perang nggih ngoten, Pandhawa menang, Kurawa ora. Kurawa sing kalah. Ngoten niku. Pun cetha nek Pandhawa karo Kurawa kok beda niku sebabe saking gurune, ngoten. Lha makon saking gurune mengko gurune niku kula. Langgeh sampeyan cetha banget Pandhawa tansah antuk kamulyan Kurawa kecintrangan niku mergo nalika padha-padha gegulang ngelmu teng saka lima niku nek Pandhawa niku dimban cindhe Kurawa dimban siladan. Lah langgeh cetha ta pintere pinter Pandhawa. Budine apik Pandhawa. Kurawa pun ora karuan genahe. Lho ampun ngoten. Sampeyan kok njur malah ndakwa sing ora-ora kalih kula. Pancen nek Pandhawa kalih Kurawa niku biyen bebarengan sinau ngudi kas kaprigelan menapa kemawon wonten ing saka lima. Ah nanging kula niku ora tau mbedak-bedake murid ngoten. Murid siji lan sijine niku tak gawe padha. Pandhawa tak pulang gagam olah gegaman Kurawa nggih tak pulang ngoten. Kepara nek dong kula tampa gawean bareng niku ora tak betak-betake Pandhawa ya tak jak Kurawa nggih tak jak ngoten. Ah kejaba kejaba nek pancen ana alangan lha niku pripun malih. Oh ngaten nggih dadi Pandhawa tak pulang olah gegaman Kurawa nggih tak pulang olah gegaman. Pandhawa tak pulang bab sastra. Kurawa nggih tak pulang bab sastra, Pandhawa tak pulang kaprigelan yang kabudayan, nggih Kurawa nggih tak pulang ning pancen wiwit biyen mula bocah-bocahe dhewe Pandhawa kalih Kurawa niku beda ngoten. Lho bentene pripun? Pandhawa niku tak pulang mesti ngateake, mesti ngestokake apa ding dadi dawuhe guru. Ning nek Kurawa wah ampun. Pinuju pamulangan tasantikan kanuragan ngelmu jaya kawijayan sing Pandhawa olah tak pulang olah godo kabeh kaya ngeten niku tak olah gegam tak pulang olah gegaman Pandhawa padha ngateake nek Kurawa dursasana nika anggar pinuju pulangan sing ora disenengi malah lunga mancing. Oh ngoten nggih. Malih pinuju pulang pulangan kabudayan nabuh gamelan niku mawon to. Nek Pandhawa niku milih mesti milih sing tabuh loro, tangan loro, garap ngarep ngoten. Paling ora ya kendang. Utawa gender utawa gambang rebab ngoten niku.
Nek Kurawa niku mboten, malah milih niku ya sing enteng-enteng, milih meking. Kon ngalih demung ora gelem. Oh, mboten nggih. Mbiyen pinuju pawulangan kabudayan utawa nabuh gamelan niku, wah nek Werkudara nika senengane ngempul. Mergo tangane dawa. Irama pira-pira nyandak ngoten. Lenggayuh suwukan utawa mayar wae. Anak Kurawa kok malah sing didapuk ngempul niku Durma Gati mongko tangane mawon cupet. Ayo disuwuk ndadak ya le nabuh gong niku nganti gejungkel ngoten. Oh ngoten. Nggih. Ah, Mbah Sandur Sasana sing tangane dedeke dhuwur, tangane dawa, wah nek ngempul wah diracik. Ngoten niku. Oh, Dursasana ngoten niku. Nggih, kakehan polah pun to. Oh, tak ora klakono, wah mangsane lunga, wah malah tiba. Tiba pripun? Nah, ngapunten wong pawon niku diparani jare muni tiba ngoten. Kaya ngoten niku. Kaya ngoten niku pancen Pandhawa kalih Kurawa niku benten ngoten. Mula mboten mokal yang sakniki tumekaning dewasa Pandhawa sing tansah antuk kamulyan, Kurawa sing gegayuh ora tau kelakon ngaten. Oh ngaten. Nggih. Sampun-sampun paman. Sampun dinya-dinya kados lari-ali kados mekaten. Lajeng menika kados pundi? Yen to samangke Lesmana Mandra Kumara ingkang kadhawuhan supados ngupadi wahyu cakraning rat paman. Paman Pendhita Durna. Mahambek sang para marta. Tuhu Pandhita wis limpat. Oh. Oh. Parama wijing sanyata. Mengkuliring kasut janan memayu-hayuning rungsit asih sesamining tumadyo ing oh. Anak Prabu mboten usah menggalih ingkang kados pundi. Kula aturi pitados dhateng ingkang bapa. Samangke kula gadah reka daya kula gadah cara supados samangke pun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kelampah saged mundi wahyu cakraning rat satemahing biyang saged nurunaken sujaraing ratu anjaying bawana jumeneng nata wonten ing negari Ngastina anak Prabu. Caranipun kados pundi? Sampun-sampun. Samangke dipun borongaken dateng pun Bapak Kemala prayoginipun sepedal dinten menika enggal dipun dawuhi anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kinen ngupadi wahyu cakraning rat dipun dawuhi sisan damel samangke lumampah sesarengan kalian ingkang paman mangke kula padhasara mboten-mboten nih mangke mboten kelampah mundi wahyu cakraning rat. Yen to mekaten Paman Aryo Sengkuni manira nyuwun sowanipun Lesmana Mandra Kumara. Oh inggih. Sawetawis madal pasilan nimbali ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara anak Prabu kepareng ingkang paman nyuwun pamit anak Prabu.
Bialu mengser dutaning Sri Naranata tekaping paswantan dya sang yun mangarsa tan ana kuciwa ra ora temengku putraku Lesmana Mandrakumara padha becik sowanmu wektu dina iki. Inggih Rama. Inggih sowan kula ngaturake pangabekti, Nger. Nggih, ngapareng ngaturaken pangabektos Kanjeng Rama. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Inggih, kula tampi Kanjeng Rama. Waktu dina iki tak timbali ana ing pangarepanku ora ana liya. Bakal tak paringi dawuh supaya ngupadi sarta ngudi wahyu cakraningrat. Saku apa ora? Waduh, kados pundi Eyang? Teko saguh ngono wae, teko saguh ngono wae. Inggih kula sagah Kanjeng Rama. Wes teko saguh. Nggih, disagahi to Yang. Iya teko saguh wae. Nek perlu mengko kira-kira lungone iki sedina sewengi ya le pamit ki rong dina rong bengi. Ngono teko sagahi wae ora apa-apa. Nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Kuwi saguh. Nanging yen to samengko kuwi saguh bakal dikanthi dening Yangmu. Iya Paman Pendhita Durna. Oh nggih, lajeng nek ngudi wahyu niku teng pundi Kanjeng Rama? Kowe kuwi ora usah kuwatir. Mengko tak udhuke. Awit tak akeh-akeh wahyu ingkang tumurun ning Marcapada kuwi tumurune ora ana liya ana alas. Ya kuwi ana sak kiwa tengene Gunung Jamur Dipa, ngono. Mengko munggah utawa lumebu alas ana ing kiwa tengene Gunung Jamur Dipa, mengko tak udhoke papan panggonane. Ning kowe kudu saguh mara tapa. Yo bener apa kang dadi pangandikane Paman Pandhita Durna. Sajrone ngudi wahyu kowe kudu saguh mara tapa. Lho, Maratapa niku napa to Rama? Maratapa kuwi cegah dahar, cegah sari. Saku apa ora? Waduh. Anek niku sing berat. Berat ki apa? Nek kudu mboten nedha, mboten tilem, wah. Aku lho niku sagete betah melek niku nek nyambi memangan. Mongko nek weteng lesu niku hawane mengajeng tilem mawon. Ya kowe iku kudu iso, kudu saguh mengko tak warai ngene. Piye? Saguh apa ora? Nggih, mangke sak saged kula Rama. Yen to kaya mangkono, wektu dina iki enggal budhal menyang alas Kundwaru. Ing kono ngudiya wahyu cakraningrat Patrap Smedi aja nganti mengko bali ana ing negara Ngastina ora nganti wahyu cakraningrat. Nggih, keparang matur anak Prabu. Nggih, kados pundi papan Pendhita Durna. Wekdal dinten menika ingkang bapa sing saka lima keparang nyuwun pamit langkung rumiyin,
nganti putra dalem inggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang tanggel jawab antukipun Mahyu Cakraningrat putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Uji yen to kados mekaten ndherekaken kaluhuran tindhaipun Paman Pandhita Durna. Ayo nyuwun pamit Le. Nggih kula nyuwun pamit budhal Kanjeng Rama. Yo sing ati-ati tak balang puja mantra muga enggal antuk karya anak. Prabu Duryudana Gang Guru Daiwang Turana Paman Darya Sengkuni iki wonten timbalan niki ngadhawuh anak Prabu sampun ditun tegaken tindhaipun Bapa Pandhita Durna tuwin anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wekdal dinten menika manira nyuwun dhateng Paman Arya Sengkuni ambidhalaken para wadya bala Kurawa. Sedaya kabidhalaken sampun ngantos wonten ing kantun. Sarta ngandya prajurit segelar sepapan. Samangke yen to sajroning Lesmana Mandrakumara maratapa ngudi wahyu yen to wonten ingkang nyaru kempul bebarung sinang utaminipun para Pandhawa dipun reka daya supados pejah ngiras pantes ngelonglongi mungsuhe Duryudana. Inggih ngestakaken dawuh anak Prabu samangke ingkang bapa ambidhalaken sedaya para kadang paduka Kurawa. Ora temengku Yayi Kartomarmo. Iki wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Prabu. Bodholna kang padha sibo. Ingsun bakal kundur angedhatun. Ih, ngestakaken dawuh. Iki yen to kados mekaten kepareng ingkang bapa nyuwun pamit madal pasilan nyuwun tambahing pangestu. Samugi samangke lan anggenipun mudi wahyu cakraning rat pun Lesmana Mandrakumara anak Prabu. Nggih. Yaitu padip tindak tinten menikun direaken kaluhuran ingkeng atos-atos yaitu samangki wonten poro Pandhawa ingkeng nyaru kempul bebarung sinang sampun tido-tido dipateni sisan gawe ingkeng nyuwun pamit anak Prabu. Thank you.
Ngastina undang ing prawadya saweka kobar kur nang kusur klawan tambur suling pepandhean taluta bandera kakondho mawarna-warna bendo jaladriyan. Ora temengko anak-anak kungger para soto Kurawa. Iye kula. Wektu dina iki tak timbali ana ing pangarepanku. Nggih, Man. Kepareng rangkung rumiyin. Engkang putra Dursasana ngaturaken pangabekti mugi kunjuk mesahipun. Menapa ta wigatosipun dene Paman Narya sing puni nimbali putra-putra Kurawa? Nggih, wonten dawuh napa to, Pak? Nimbali kek putra pun dulmu gati niku wonten wigati napa, Pak? Pareng nimbali engkang putra wonten wigatos ing katos pundi, Paman? Iya ngene kabeh anak-anakku para Kurawa, wektu dina iki mikul dawuh anak Prabu Duryudana kowe kabeh didhawuhi supaya budhal nganti wadyabala prajurit. Budhal ning pundi to, Man? Wektu dina iki budhal menyang lengkeing Gunung Kuandawaru utawa lengkeing Gunung Jamur Dipa nderekake tindake putuku si Lesmana Mandrakumara ingkang nalika semana wis ndisi ilaku kekandenan karo wakne Gondel Durna. Lho, la kok ngrekel Gunung Jamur Dipa niku? Kok mriko-mriko niku enten napa to, Man? Wektu dina iki Lesmana Mandrakumara didhawuhi dening anak Prabu Duryudana supaya ngudi wahyu cakraning rat. Ngudi wahyu cakraning rat? Iya. Lha kok tadi dawuh kalih Lesmana Mandrakumara niku menapa nggih kelakon ngoten, Man? Wong nggih nalika semana kula ngudi wahyu kuwi dayat mawon kula ora kelakon kalah karo bayi wingi sore. Lakon iki malah sing didhawuh Lesmana Mandrakumara mongko menika niku bocah rada ngeten. Lah kok rada ngeten iki piye? Pancen kok. Cobi, saniki carane ling wawan rembug karo wong liya mawon, pun beda karo wong umume to. Lah kok niku kok ngomong kaya ngoten, ngomong ora cetha. Wong umume niku nek kancane muni rak niku dheweke muni ya ngoten. Lah iya nanging kae iki lak putra ratu ngono. Putra ratu niku wong bocah kurang sak jemua. Saya-saya kon prihatin ngudi wahyu, mongko ngudi wahyu niku kudu prihatin, kudu betah poso. Betah poso, betah ngampet ngantuke saya meneh mengke topone topo napa napa topo ngrame napa topo teng alas teng ngisor wit ngoten napa topo liyane ngoten niku wah aja meneh kok topo ngrame wong nika niku kon poso mawon sasi poso nika mawon pun esuk ngoten sahur ning ngarep mangke awan mbuh. Apa kaya ngono? Nggih, awong Lesmana niku nek sasi poso niku esuk sahur ngoten awan-awan niku ngampiri kula kok. Ngampiri kowe jak ngopo? Ah, jak golek gorengan. Aku lek teko manut. Ya nek ngono kowe ya ora poso. Anuruti perunan ngoten. Ah, sampe aliku kok teko bloko. Arek ngelek-elek wong liya kok malah dheweke kewiyak wadine niku. Wis, kowe ra caturan. Ngudi wahyu cakraningrat. Iya, wahyu cakraningrat kuwi wahyu wijining ratu. Mula wektu dina iki aja nganti kesuwen, Nger.
podo samek takno gegaman samek takno pirantine ngaprang. Lho, angu diwahyu kok sangu pirantine ngaprang niku? Awit miturut saka dawuhe anak Prabu Duryudana, kejaba memanuki lakune Angger Lesmana Mandrakumara uga samengko tata-tata mbok menawa ana wong Pandhawa sing nyaru kempul bebarung sinang barengi anggone ngudi wahyu mengko dikrenah yen perlu mengko dipateni malah sisan gawe ngelong-ngelongi satrone anak Prabu Duryudana. Lah niki kula sing ora maduk man. Niki kula sing ora maduk. Golek wahyu niku kudu dilandhesi prihatin. Lah kok niki malah dilandhesi kanthi niat sing ora apik niku. Napa nggih kelakon? Napa nggih ajeng antuk wahyu? Ane abab antuk wahyu utawa ora ngono kuwi wis mangsa bareng wakne Gondel Durna sing saguh golek cara supaya Lesmana mengko bisa antuk wahyu. Wis butuhe wektu dina iki kowe kabeh didhawuhi supaya memanuki lakune Lesmana Mandrakumara ngiras pantes ngrenah para Pandhawa. Wis ngono kuwi gelem apa ora? Nek ora gelem Dursasana ora gelem dilereni anggone anggonmu nampa sasen saka anak Prabu Duryudana gelem apa? Pak, anane niku nggih mboten. Nggih, pun. Pun mangke pripun mawon kulon sendika. Mula saka kuwi aja nganti ana ingkang selak saka dawuh wektu dina iki Aswatama. Nggih, wonten timbalan ingkang dawuh Raden Pati. Samektakno perjurit segelar sepapan kinen memanuki lakune para Kurawa. Lan aja nganti keri pirantine ngaprang gegaman lan sak panunggalane. Mula wektu dina iki ayo inggal budal iki. Sawetawis nyuwun pamit madal pasilan badhe nyamektaaken sedaya para prajurit saking negari Ngastina paman. Kandang-kandang janjam kuning sarentekes marandana bunga-bunga yen binaba kulate sada mbelalak wajannya esmu mantal esem milir napas matu wong gerang sinongga rukmo bosnya rampok esmu tomong genyok Aswatama ngaturaken kawuningan Raden Patih Arya Singkuni sedaya para wadyabala sedaya para prajurit negari Ngastina badhe kabidhalaken sawanci-wanci sampun boten badhe nguciwani. Uyuh yen to kaya mangkon ayo aja kesuwen mundhak selak kadohan lakune karo wane Gondel Drunapa dene Lesmana Mandrakumara sasmitanana kanthi kelawa-klawening tangan dimen mengkut sengkut gumergut budal saka negara Ngastina kabeh para Kurawa lan Wadyabala.